enggak wijan kiai neko-neko wong 20 yo ora enek sing kakek cangkem ora enyek enek sing tersinggung ya enek lho pancen yo rada kecil wis mbaten wong iku penelitian tentang kali guru Bu piye siap ya mundak 100 ini guru-gurunya batin terus mula sampai delok ngapunten Bu sampean sawah kuru-kuru ini gurune kuru-kuru ya udah 20 kok iya wis ngene Bu saiki lho saiki kita beda pancal iki lho Pak ning pasar saiki 2000 lho sak wulan kita beda pancal wis swidak iki pedamu pancal kok titipnya apa terus iso ngaji ora iso wis ngene Bu kok engko karo guru-guru iki sing penak kene wali murid sing penak manut guru-guru mriki pek tak jaluk aja 20.000 kok engko karo guru-guru kene diundakne gedene 20 sampai 30 sampai terima ya Bu ya undak 30 undak 30 jeng tahun ngarep lek pengen ngundak neh undangan aku